Tibane liwung kok. Pripun Pak Sena? Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Lah nek anu sok moh-moh ya Mukamu. Pripun Pak Sena? Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Mukamu. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Gren. Mas apa? Pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Sok, Mbak. Induk iya apa? Niki lho ndak ada wong diinto. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak darani kowe njiko ngono lho. Aku mau ngarahke. Jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh kita nang mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Gren. Gren. Gilani. Lah kowe nawani kok. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak dikalang-kalang. Manggilnya Teng ya? Ya Bagor. Loh, masa Bagor mangane Teng? Bau, mambu. Ra masalah kan iso disedot. Oh, Iya, ana ta? Lho. ampun. Panjenengan nggenipun. Pripun Pak Sena? Nek anu sok moh-moh ya dadi ngono. Aku ki ngrasake kono sing gandel. Kersanipun boten ganggu penyenenganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan bolong boten. Sritenan nang tasih Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Lah nek anu sok moh-moh ya dadi ngono. Aku ki ngrasake kono sing gandel. Kersanipun boten ganggu penyenenganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan bolong boten. Dopmu. Dope. Wong wedok kok ndedop ki jenenge pi. Dian. Wong wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok sekut nyambut gawe ngeten iki. Sentup. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah dingenake kok kemresek. Ayo lewong lho cayu. Ya, mangga. Kingka karo dipedhot-pedhot sih ya nak mengko bar limbukan neruske lakon sedela terus goro-goro terus paripurna. Ya, saiki bajute sapa? Ayo Tin, gentenan kowe. Mbak Tatin, monggo. Ya Mbak Tatin. Nah. Yo. Ya, ngadeg nduk. Nah. Rasa ditutupi padha wong wedok nek karo liyane ra apa-apa. Kok rumangsaku sinden ki anggar ngadeg dadak ditutupi. Ngene ngopo? Gene aku tak ngenekke ora piye. Ya ndekmu ku. Lah, delok ing. Wo, sakmono kok ya. Lah kuwi Ngapa? Piye wani po? Ayo. kena hukum. Hukum apa? Lah ana badan hukume no. Lah iya. Langsung tuk ngono mangan mboten napa-napa jane. Jane mboten napa-napa nggih. Apa-apa. Pembalasan no. Ah Ya iya. ora. Enggak boleh. Ndak Kok kena kowe lanang pasal. kok ya. Kok mikir mendat. Nggih. Ayo Mbak Tati ngaturke apa? Nggone aprisine tas kresek. Jane menenek suaran. Lah iya. Ya kabeh iki ya bakale dadi tas kresek. Lah kok sakit napa? Alah kok wong jeneng wong wedok ki ayu ki ra 35 40. Nggih. Seumur swidak 5 70 ya dadi tas kresek tenan. Iya. Tas kresek niku werdine, Kulite kuwi wis klinting-klinting ngono lho, Pri. Wis gluntung-gluntung. Nek sapa? Ya jenengan barang kuwi saiki keset sumben ya wis. Sumben. Diwedaki ragem nemplek sumben. Oh, tak kira ndek jenengane. Kok jeneng kabeh. Kabeh sok bakale So nek tua ya wis sesuk dipikir sesuk. kok dipikir sesuk. Mbah dadi tas kresek mbah dadi tas apa?
Nggih napa pamandutane, Pak? Apa iki wis entek pamundutane iki wis do diaturke kabeh ming kari ki mau ana sing nyuwun bojo anyar ki mau ya dijoli lagu apa? Bojo galak. Liwung. Bojo galak niku orjen padha, Pak. Nggih. Nggih napa liwung napa-napa? Liwung ya. Liwung nggih, Pak. Napa lali janjine? Sakarmu. Ya Ya. manut penonton wae liwung nggih. Nah, Nggih. Liwung ya kena, lali janjine ya kena. Ya. Mangga. mangga Langsung, aja. Pak. Langsung. Wah, ya dibawani kancane do bawa. Kok lian jujuk penake dhewe. Apa ta? Elisa bawa, Mbak Ayu bawa, Ika bawa. Kok rekaan Prabowo sok cantik. Gogong-gongan ora bawa. Sok cantik. Kwanen, gawe aturan dhewe. Apa sih bajine galak banget ya? Kok gawe aturan wayadat. Ora umum. Iki arep bawa malah ngomong wae lho. Ya bacut. Kok kayak ra masuk dodo. Dek nama arep mayungi aku, Mbak. Ini tak payungi. Ya lho. Sapa? Kaos putih lho dodo. Wah, rambutnya saiki disemir. Dodo sing nyuting kuwi to? Nggih. Iya. Oh alah. Ucul saka aku kecekel tatin. Napa? Lah mayungi kowe barang no kok. Lagi bar kali jenengan po? Dhisik mepet-mepet mbek Wah, aku. mula kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Sebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare tok dhuwur lencir nemu giring kok tok Bagor brand. Wah, wong lanang iki nyawang ya pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen ki. Lah iya. Kok glagepen ngopo? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik lek ngonekke Bagor brand ngono. Seneng ya dalange ya. Padake kok ngono e, Kok ngono wadah dedak. Do nek kowe iki ninggal aku ki tuk Sahrini apa sapa ngono ki lah karwane. Ninggal aku kok entuk kaya ngene. Do nek karo iki masuk po do? Ya masuk, dokoh. Masuk ngendi? Hah? Masuk ngendi? Jenenge masuk ning jroning ati ngono lho, sir-sirane iki. Sebule to. Ngepit kelek. Ayo, Mbak. Merucut bintang tamu kok entuk Bagor brand. Ah iki mesti nggo saradan sesuk. Kok to? Dalange Ora meng aku sesuk deloken. Ya gawe nek ngundang kowe gor mesti. ben. Ora rada anyar iki. Iya. Tibane liwung kok bawane sedih. Tangane ngarep, Mbak, ndak ndarani wong diintuk, Mbak. Intuk iya apa? Nek nang kene ngene iki lho, ndak ndarani wong diintuk. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak ndarani kowe njiko ngono lho. Aku mau ngarahke. Sing jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh iki tangane mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho, Kak, tangane. Ora usah semaur to, Grand. Brand. Tak apa-apa, biasa nek pengen dingonoke. Engko dicampuri cacan debok ngono kuwi, Mbak, biasane. Heeh, nek brand tok ya boros engko ora bathi campuri cacan debok. Aku wadahe pakan ora apa-apa, mbangane kae. Apane? Wadahe telek. Lho telek iki ra kena nggo kompos lho. Lah, Oh, iya. darah. Tak belok kena nggo Kena nggo kompos. rabuk. Lho, Nek enak ya telek. lho lemahe dadi subur oke humuse, ta mudeng kowe. Gelesene. Ora nanti tak tadani. Gilani. Lah kowe nawani kok. Lah upama Pak Seno ki teleke lah kene iki dalane.
Wongan kuwi lho, Pri. Lah piye jarene sampean klop karo Pak Seno? Ya klop bahasamu mbok ya di carane wayangi gambar miring ora dimlahake ngono kuwi. Iki lenggah para punggawa praja, Pak Camat, Pak Lurah kabeh rawuh. Upama kowe dadi Pak kembange Pak Seno rak dadi kumbange. Kumbang. Nah, lah nek Pak Seno dadi teleke nek kowe dadi apane? Sapi teng. Lho ya weh. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak dikalang-kalang. Tapi panggilnya Teng ya. Ya Bagor. Loh, masa Bagor mangane Teng. Bau mambu. Bang lah nek. Lho nek Bagor gua apa dilesi-les oh. Nek jenengan disedot. Sapi teng iku lho. Lah ya sapi. Lah iya. Mas Seno. Apa? Kok di ngonoke terus aku anggere ngomong Pak Seno kon nyedot apa piye? Tapi ora maksud ngene, nek agak ngomongi jangan kamu menggiring penonton ke hal-hal yang negatif. Loh, siap. Biarlah mereka beropini sendiri. Rasanya menggiring opini penonton. Kuwi akhirnya dadine hoak, berita bohong. Hal-hal yang bohong kamu giring seolah menjadi suatu kebenaran ini kleru. Dikenahke mau sing ngomong sapa? Sing giring ki sapa? Lah kuwi mau Sing di dalan mau. Heeh. Apa kowe dadi pipo karak ya dalane to, pralone kae. oh ya padha wae ya wis ra apa-apa. Iya. Ngono kuwi penak garek Allah. obsesi. Oh, penak ngene. Ah. Ya. Ambil. Kok lula kang tininggal apa biyung kuwi suasana sedih to. Bareng-bareng suasana sedih tininggal apa biyungmu mugi munggah swarga dadi liwong atiku. Lah kan judulnya Liwo. Ora pas. Iya. Kok aku serba kleru toh, ganti kleru ora ganti. Ya wis apik wis. Wis engko bar engko wadah blen engko wadah telek. Dadi liwong atiku. Ya kuwi ngono kuwi wae lagune ra apa-apa. Iya, pase ngono kuwi. Ya. Malikatne sepisan ketemu. Ya kan memang harusnya langgamu seperti itu. Nyen sewu Kang Mas. Apa? Menika laranipun kersanipun mboten gregon-gregonipun jenengan anggenipun. Pripun Pak Sena? Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Lah nek anu sok moh-moh ya Ora dadi kok ngono. sih. Aku ki ngrasake kono sing gandul. Kersanipun mboten ganggu penyenenganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan Dop. bolong mboten. Dopmu. Dope. Wong wedok kok ndedop ki jenenge pi. Edian. Wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok sekut nyambut gawe ngeten iki. Sentut. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah dingenake kok kemresek. Ayo le wong lo cayu. Ya, mangga. Nah, Pes, sadar lho, kuwi perunggu lho, Pres. Kuwi gak ketuntu persi. Nanti suarane nganti wih. Wis apa-apa. Sakniki kalih to sing ngegong. Hah? Loro Sing ngegong. Meneh dari Raden Ngabehi Marsudiono SH. Nggih. Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang. Kagem pecinta wayang PWKS nyuwun lagu Bojo Anyar. Wo la iki. Pamer bojo. Pamer bojo mbok nawi menika, Mbak. Bojo Anyar. Oh, Bojo Anyar. Sing lagune sing piye Bojo Anyar? Pamer bojo Aku tak mau jikalau aku dimadu pulangkan saja kepada orang tuamu. Ini bojanya. lagu kebangsaan. Bojo Anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake. Nggih. Pamer bojo ayo. Ki nek Nggih mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa. Abang biru. pamer bojo ya nganggo keyboard. Keyboard. Ya, nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi-ndi ya ming gamelan tok ngene iki. Mbok menawa Pak Ngabehi iki kulino
dalange liyane mbok sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik. Saged lho, kula multifungsi ya nganggo cicik ya iso. Ah coba aku ndek cicik-cicik gak coba. Coba cicik-cicik. Ha kowe. Dicoba-coba. Ya, cepat. Merekteke jaman semono ya. Yo. Ding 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 ding. Kira wong bagus ada dicincike titik ngono. Pak Om ngono kuwi. Pak Om. Zaman dhisik. Nek Saiki blas. Blas Ora leren. Oh, alah. Wis dibaleni. Sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki ora asma. Alah jenengan mlimpekke aku ya. Kok nglimpekke piye lho? Tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Sono nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medan iki. Iki aja Pak Lurah marga luwih ki le meteke tenan. Aku ya arep dilimpeke bengi iki. Janji ana Sunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku ning dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sinon kejak mimin, mboten sangge mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngerget-ngergeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketoke ya Cek bancen. Aku arep tak omongke lihat WA. Engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, berat lho ya. Berat lho. Berat. Pak Untung tak takoni muni ora, iki ana banjir jebloske pakunjaran. Di streaming lho iki. Pidana umum kowe. Buktine akeh lho iki. Apa ora saksine akeh lho matane. Apa ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos pakunjaran kok gampangan pakunjaran to. Anu mang telusuri liyan Mas. Wis muni. Iki nek Pak Untung presane oh mimin iki kurang ajar iki. Iki saiki kocap kowe wis kocap. Ming diteliti kowe esuk teteke nendi. Terus digrobyok, tuncal ki nang truk bebuki nang. Elisa iki kok modar piye to gitu. Syukur, Ding. Lah ngono kok modar. Syukur. Anu Ding, anu nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra apa-apa. Mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. Kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi? Iya jelas lah. Ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe bareng no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku ngejak bola no. Lho sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Sokol. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Esuk nek ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula keleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab qablipun kersanipun wonten. Kon mlathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Hah? Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki juraganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimiki Lek. Ora sudi mendem aku. Mbok di ngendika mendem ki nek rung ngicipi ampun ngicipi rumiyin nembe ngendika. Gah. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan lu. Ajaran sesat. Iya, dibajetke Mbak Elisa. Iya Mbak Elisa. Goleki Disingsati lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Pede. PTW GR. GR banci
Baju tuwa. Iki kene lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang. Tuh asar tak jak ning sor debok kono. Jenenge iki anu jajan ngono golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kuning. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, catur tunggal. Agus, Pak Agus nggih. Nggih Pak Lurah. Nate ndhawuhi rumiyin nggih. Ibu bunga henga tiku Halah bisa. Yandeng. Hah? Paleni sing konsentrasi. Nya. Mulane nggo nabi. Ya, diajari. Diajari lho Budhe. Besok lagi nginep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning kono. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopat aku mumet. Mangga lanjut. Esuk awan ning omah wis ora krasan.
Ya, hati-hati, Nok. Nah. Saiki wis pinter, sopan santune saiki ya wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babagan logat wong wis Sritenan wis wiwit lair wis ngono, piye lek rubah. Iya. Wis dadi watak. Ciri wancing. Wis ora iso wah. Ya wis mulai alon-alon mulai dididik supaya halus. Ya pancen bener. Heeh. Ayo, gentenan. Sinten? Iki ana sing nyuwun kembang rawe wau, Mbak. Iya. Kembang rawe diaturake. Monggo. Nyuwun suarane Mbak Ikan dhisik. Ya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Nduk Ya. Ika Suhesti. Jan iki Waduh, semangat bodine tuk, dedeke tuk, suarane jos, aku seneng. Nah iya, wong wadon iki ya bodine ngene iki. Ora kaya sampean wong wedok kaya cagakan. Saka dhuwur tekan ngisor lurus tanpa ana nggih-nggih. Lah nek cek gadis ki ngeten iki, cek kraket. Apa? Nek cek gadis ki cek kraket iki. Tugas para suami-suami orang itu untuk membuat Gadis. Gadis kok merusak mono. gadis bukan perawan. Terus Ya ngene iki kahanane. gadis rasa baik. Ora di. Cenanangan kaya Maksud kar tak bukake men buktekke ngono ndak jarane ngomong kosong. Anjur dibuka-buka. Kok Ini apa iki? ndak Ika melu-melu piye? Taline iki lho. Mlotrok. Sithik macet. Kaperwakan bawa mboten menika. Nggih. Ngagem bawa mboten napa-napa. Iya. Ora dibantu Mbak April. Dia mungkin kula bantu, Cing. Oh Mbak Mimin bantu Cing, nggih. dia kula rewangi nyambut gawe iki nek sanggo bareng-bareng rak ya enteng. Ah, wis sing bantu Mbak Mimin wae wong nang omah yo gawene blandong kayu. Ngeredami. Pek kambil. Ya engko terluka no, Mas. Masa wong wedok kon menek kambil. Lek masa kowe padake bajing iki mek kambil. Iya. Jenengan kangsen karo sinten? Mboten kangsen pun, mboten nika kangsen pun mboten. Langsung tancap. Engko bar goro-goroan karo Mas Solikin, Mbak Mimin wis kencana. Pirang-pirang dina absen Mas Solikin. Lagi gering terus kok Solikin. Oh, kok gering to? Gerah, pun gering ki nggo kucing kok. Gerah to, Mas? Mosok Mas Solikin padake kucing. Ora ya? Ora. Ganteng ya Mas Solikin ya, Mbak. Bagus. Senyumnya manis ya, Lek. Iya. Jane wonge biasa, ning mergo sugih esem, katon ning semake disawangke dadi penak ning rasa. Ana sing wong bagus ning aku nyawang ora terpesona mergo ulate bukut, kasar karo wong wedok, ngono ki wis ilfil sik. Oh nek Mas Solikin alus. Mboten alus. Sak kabehane alus. Alus to, Mas? Wis tau kok. Wis. Maksudku ngene lho, ya mbok menghargai sithik wong ya urung rampung kok wis dikritik.
Sinden panjenengan Caca semeniki ra ya karaktere benten-benten. Ana sing powere luar biasa, ana sing kalem alus, ana sing rada kenes. Mbok men dirampungke sak anu sik lagek di Njenengan mirengaken rumiyin. Rampunke Mbak Mimin. Taratamtu tak ruti lulus ta menika? Abe. Iki swara lanang iki mau. Sing swara wedok. Ngibarat Ben modar. Awang kuwi keduren lekmu njupuk kok. Ngibarat wong nuwata. Upamane Urmatono. Gendera apa piye? Lho kuwi lho, pentinge babakan budi pekerti unggah-ungguh ki ngono kuwi. Aja mung pinter maca nulis tok. Lho, Lah budi ngarit ki. maksude ki babakan budi pekerti ki unggah-ungguh tata susila tata krama. Nek ngono ki saru. Iki kleru. Bener ning papan nggo papan, empan nggo papan engko. Aja ning ngarep panggonan kono disuting live streaming sak alam donya mirsani ngono kuwi. Nek ketok aku ketok bodoh banget to. Ya wis kok, wis engko nek kono takok engko, ngono ae rak wis. Ben. Neng madyane jala niti Temakang. temakan jeng angkenjak neng paku lingan Mesake ngantek kala menjinge kaya arep mencolot. kok ora tepuk tangan to Pri Bawa toh nyawa ya. omonganmu lho bawa kok toh nyawa iki padake rebutan bojo kok toh nyawa iki jek kentengen kanggo aku Wah. sampun ingkang perlu dibenahi babakan pundi menika kala Napa? ingkang perlu dipun leresaken babakan menapa sampun Nek suarane pun nampe. Sae, power Sing sampun. Perlu direparasi cangkeme gitu. ya Allah mesoken no aku berusaha semaksimal mungkin yang aku bisa ayo dok Ika Suhesti Mbak Mimin. Gunung Kidul punya Gedruke sik, yuk. Princess Jiwa langkaji koko belok dem dem jiwa langkaji koko belok Pak ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu Siang makan susu perawan rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci kuwi sing paling bergizi asik masuk mas hey. Wik oh hey
wiwitane saya suwe banjur ngomong Mbak Mimin aja. Oh, nek ngetutke aku angel banget tok gerakanku sulit tok, Mbak. Oh, sulit toh. Sulit mergo ora nut irama kok. Sulit ki asu jengkelit. Kok ngono terus lho. Ya ora. Goyangane Apri wae lho, Mbak Ikan iku ngetutke kok ra iso ngono lho. Kudune keluwersan ngono kuwi kok ya. Ngono ki ana sekolah ra to, Pri?
Piye? Jane nek babakan luwes ki rak butuh proses. Maksudnya aku kok joget kok pernah iso pas karo ketukan ngono lho nek aku ki. Ngono kuwi tergantung prejengane kok. Ya apa hubungane? Lah iya lho prejenganmu kok bego ngono kok ayo kaku kabeh ngono kok le. Iya atos tenan lho. Aku nek dirasake nek dunake ngono kuwi wong tak tantang gelut. Aku wong padake bego. Lho terus Pak Seno arep menyaksikan banci gelut terus. Wis tau kula. Nggih. Jambak-jambakan ruting brengok yang. Aku sesekali tak cedak Pak Seno ya Bri ora kowe terus sing ning kene posisine. Ngapa? Blocking iki biasane kula kok kan keteriko terus karo Apri. Kowe kala-kala sisih kono aku tak cerak Pak Seno. Kowe pengen cerak Pak Seno saiki. Blocking iki ngono kuwi. Kok mambu aspal. Kok mambu aspal pun cita penyanyi? Bareng cedak sampean kok suntap-suntup kaya mambu godokan aspal. Lah nek pas kalih Apri wau mambu napa? Minyak wangi. Parfum. Padahal produknya ya padha, dandane ya padha, mereke ya padha lho. Apa isi ambun-ambunan kue zaman ngamen dhisik ya, Lek? Lek ngamen 10 tahun kepungkur ambune aspal saiki ora mungkin. Wong wedoke rada sedina ting klenyit kok. Iya. Ya iki ana pamundutan saka. Menapa malih? Pak Tris. Nggih. Pak Tristianto, Pak Tristiano, Pak Tristianto wis saka mengingatkan ya awake dhewe sesuk 17 ki ning suwan Pak Tumiono ya. Ki Ade Prayora to, Lek? 17 wonten pendopo Tumiono Klaten nggih. Mangke kula susul nggih Pak e. Emoh. Mangke kula susul nggih, Pak. Siap. Mereka wonten wilayah kula lho menika mbayar menika. Urusan. Pak Tumiono ku gawe pendopo gedhe-gedhe ming mambu godokan aspal tenan. Iya. Ketang tresna kula kalian panjenengan nek ten Jogja kula nderekaken panjenengan. Keleresan benjang tanggal 17 panjenengan wonten Klaten kula rak napa nusul panjenengan mbok menawi wonten ingkang dipun betahaken rak kula ngerti medane ngoten. Sampeyan mrai nggih mboten libur ning kula selake ra ketang sedhela ngoten sih. Iya. Ra apa-apa nok. Monggo Mbak Ayu grisuwun bajing loncat aku wis matur karo Pak Tristianto. Ya. Menika nembe amil muda sampun ngantos mboten saged joget. Oh iya. Engko ndak kenapa nggih jogete dimen diwakili Dik Apri apa Mbak Ani Blorong apa Didik Mimin ngono rak ya wis merantasi telu kuwi engko. Oh iya, jogete meng Mbak Apri karo Mbak Ani. Iya, Mbak Ani Blorong. Ayo rasan joget. Hamil iki gentenan. Bar di Ana saiki terus wis nderekke meneh. Terus saiki sing prei di Oriza. Besok ganti Mbak Ayu. Oriza nglairke engko Mbak Ayu. Iki tanda-tanda arep dadi ki sono meneh. Sinten? Prastiwi. Oh alah. Masa nggih jenengan iku. Masa Bu Prastiwi iki? Ngetengke kaleng roti. Bu, usia kados panjenengan kados kula di atas 40 menika bukan rae tok ora prayoga menawa ngandhek melih lho. Ra iso diwiradati piye supaya ora bobot ngoten kan iso to. Lenyang ra masalah, le anu niku le aja didadekke ngoten lho maksude. Iya ora. Padha-padha monggo Bu PNS. PNS lho. Pini sepuh. Sembrono Bu Prasti kok pini sepuh lho. Lah apa? Gagrak lawas. Nggih, dibawani, Pak. Nggih. Gunung. Takon manggon sedayu. Dalam sedayu? Heeh. Lah sakniki pun proses ngeten lho swaten kula mbok kan nglenggahi dampar kencana wonten ing sedayu. Oh, ora usah kuwatir. Pinggir kali kae jek selo. Menapa dalem ingkang rumiyin ingkang wonten sewon. Aja ana anak-anakku ndak gila. Oh, wonten mriko. Kok menungso kok gila karo menungso jane piye? Sampeyan gelem po manggon sewon tak nang Itali nggo gere-geretan anakku. Maksudnya timbangane dalem sewon menika komplang, ra kula ingkang lenggahi wonten mriku ngono nggo seret-seretan putrane padake. Tuk-tuk kae. Yo. Ayo Mbak Ayu. Gunung.
Sesuk iki metengan cek nyidam iki pirang sasi to? 3 sasi. Dumugi 3 wulan menika sampun raos ngidam, Cih. Sirahe sing lanang iso butak. Lah kok saged? Njaluke bangsa sing angel-angel mesti mati aku. Kudu ento, mak ora ento tak kepro. Tenan. Nek iso kudu dipinangkani Mas Keswan. Kudu kuwi. Soal aku to ngrasake le njaluk ki bayine ora mbokne bayi. Ngoten. Napa wis pun lahiran? Kula dereng mbokne mboten mbokne bayi sing ten jero kuwi wis ngarani. Oh nggih. Ki njaluk pelok, pelem nek musum pelem ra masalah nek pas ora. Lho, njaluke mung peloke lho, ora peleme. Dadi mung pengen nglamuti peloke iso lho ngono kuwi. Iki gawe napa riyen? Kula. Nggih. Ibu muda. Ngidam kok ibu muda. Mangga. Niku kan mergo ra muda, ngerti ku nek ngono kuwi wis mesti dihukum mongko kuwi mung arep diarahke. Oh. Dadi ketakutan yang tidak beralasan. Nek tanpa sebab ra mungkin beliau langsung kok waton nangkep wong ning jero pakunjarane ya makani barang ngekeki rokok ngekeki apa-apa. Sing arep nanggung sapa? Ngoten-ngoten jadwale ndak dina Rebo. Heeh, dadi nek Rebo aku ora mangkat, nek riyane kuwi mangkat. Rebo dikandani kok aku kok. Nganti apal le. Apal wong 7 tahun kok ya. Nek Rebo wayahe mepeti tukang becak terus. Kepelek. Bajing lu Sritenan nang tasih